mbok kira aku ngingu tikus apa piye? Ah niate ning kene ning kandang pitik golek pitik. Gek, pitikmu mau dibandem lho karo Yupartina, Ben. Loh, bandem iki banter banget sampai muni makbuk ngono kuwi. Ye opera. Sopo sing gelem tak kei jamu anti melarat? Gendeng aja sampean niku. Lha apa sih? Sampean tuku kabeh kok dodol apa? Keliling-keliling. Yo gak keleleng mulia sih. Gendeng akan mulai-mulai iku. Biane bojom ya mancing ngono ku tok. Mancing ora mulai-mulai menawa kok Njaluk dituthuk ndase ngono ku kok. Ya wis ra apa-apa iku ana beras sithik ndak dimasak iku sing sabar akeh tang mangan mbok. Tutuli uyah apa karo kerupuk lah piye ke ra tau dintokno iwak. Kasih senyum. Bolong ewu mas, larang mentok. Sewu ya. Wah, lah ndudut. Wayah poso ngene malah kena lockdown. Pak apa-apa bingung, ora oleh bukber, ora oleh metu. Oleh metu tapi di dalam. Ya payah ora di bojo. Ya iya. Kurang dino sih nang kono. Alah yang sedino tok, sesuk kan yo bali. Oh, ya wis. Ojo lali Pak HP kudu harus aktif selalu. Yo. Alah, jenenge wong wedok ora percaya karo sing lanang sih. Sekalian wis aku digawe GPS kene. Kowe ngopo ning kene? aku butuh perlindungan, Mbak. Perundang apa? Aku Pak dikejar-kejar wong loro kae, Pak dikamelengi. Ora salah apa-apa. Sopo? Jadi aku wis ono wong loro kae. Aku pernah tau urus sampean enggak? Yuk, kowe gorengan piranan. Oh kiye, bakwan 2.000 loro, tahu 2.000 tempene 2.000 4. Reok kabeh. Kowe gorengan wis kedaluarsa kaya ki tawak kena. Sikah, cok cilim. Wong gorengan nembengen, tas kecopo kayak kowe si kemebul kamu nih, kadaluarsa waduh ke dilembek. Ya ngapura lah neng Romlah. Nyong ora ngerti. Mulane neng Romlah, nek ana masalah cerita karo Pak Budi. Oh iya ya Wor, nyong kelalen, kok duargane nyong ya Wor. Jen, pangapura ya Wor. Ya wis ke, dilanjut maning kue, garing ngode. Aja ngerendang-gerendang bae. Nyor belajar disit. Wis ngene kue cakingane. Yo kowe BRT. Dek nyang kono dek nyang dia nyuwangi dek ketiga wayahe. Ono ning anu ta esing. Kang wadon metu setek nggo peces diuwel. Jare tukang entek-entekan picis. Ajuri kok iki anu paran picis sing. Ngaren damang biasae dolanan. Sakjane ya kate dolanan tapi dolanan paran. Ya dolanan paran ngono tah. Di rumah, Rinia, yo TW, kayak ngapa? Dari apa ngenteni sira?
Ngono lho. Ngerti enggak? Derem mabane tahu aja ya, engkoro tronor ko paoreng Korea guna. Ya. Engkoro pegel ate nang Korea. Punya sudah apa kak? Meledi bira. Tung sana petung. Mun situng 1000. Tung 1000. Oke.